Tetet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki Lah gaya napa ki lah kowe wingi gaya apa? Petus kurang. iki petus ora tukar sarung tuh. Oh wah. Hmm. Golek Senen Rio. Golek Senen. Senen Selasa Rebo. Kok ngono ya. Ini tak warai lagi. Besok ini lho. Lagi. Oh. Gak iso, gak iso. Cik ngantuk Aduh. Alah. Terus. Heeh. Brebekan kentrung akar turu. Jenenge kentrung bas, malah tekok kuwi musik apa jere. Jere musik apa? Walah wong ngegleng tok. Tok jagung bas rame panen jagung. Rapake wong gondong. Jadi kalau dimawet tau itu harus garisane ya. Loh. Apa? Wewine tukang kurdi ya. Syukur dadi. Ngene wis ya. Iya to. Ngene wis. Iki kan pasang piye? Variasi. Dia batak sing. Pateni kok pasang iki. Kok di wong malah. Wes. Kesut ayo ke. Asu yo, asune. Ayo. Ora iki lesu iki. Alah. Lanjut. Isa ora ta? Lowong lho. Nek diwarai Pak Puh ngene iki dirungokno. Kowe kurang kenceng. Ini apa tak iso ya? Berapa tahun Alah. Lah wong. Iki bas angkrok bas. Ben walus ki bokong ki ben gak keseri wedanune kuwi. Gak terusupan. Aduh. Anu. Sengetan, pasokan. Wi kurang wi. Aja kakek njikoke sadik-sadik ngono ben lurus. Sisae. Waleke. Sangkatan saka kulon ben gak anu liwet. Lebos wong mbuang kelek ra petong panas. Golekno mihun bojone ngene lho bos, delok bos. Gaya angkruk. Ngono lho bos. Ngono ke lho. Ngono ke sing edok nang karaoke bos nang omah bos. Bah. Senang. Semangat. Nyowa perut lagi nyok lho.
Ya apa-apa to kok. Oh, bagus ngono iki. Kayak Awak ini cok. Oke. Keduren. Apa nih? Terus sampe gak keduren. Ya ora ta, Bang. Angel lamune wis ta lah kok sok malah. Dhuwur-dhuwur iki ben opo? Bebas, keduren ora bas. Keduren saiki. Gak iso. Sakmene wis. Nah, wong iki santai sikil iso relax. Bisa relax ini ya. Ya iya to, sok. Ki wong 50 sedeng iki. Lah kok wis sakit piye to. Iki rene RT sak tan kali iki lho. Ini kan sama kayak gini ya. Juga di rumah. Juga di rumah. Kancan kayak jebo wis. Gedung kene kayak lamun paduan. Iki berarti sik masane iki. Asa enak kencengno. Niki Terus ditinggal nggur ndadekno gambaran tok. bentuk sik. Bentuk sik. Nah, Soale kayune kurang ya. kayune kurang papat. Papat piye to? Iki jane sejinah to kok. Mesti jinah ya. Oh iya. Lebas. Tak sak sore. Sore. Sore utah. Urung dadi tibake. Berarti tapi saya gambaran. Ya iya. Nek kita sepotong di lungguh ya kena. Lungguh kena. Tapi ya rong pakonan. Ya ora makonan. Cowepet. Bakong nek mah dar. Tapi ki rencana sih kayak cilik-cilikno ya tak ngalorno dadi blepak sing iki kok ben teko. Sing di sing cilekno. Kidul dhewe kae. Ya kayak iki ben teko. Berarti buka lare caga. Kayak lore jaga. Sing ndi to? Oh, kuwi buka kene ne. Iya kayak lore jaga. Ya trah yo kudu ngono. Berarti ne Lore jaga kemungkinan teko yo. Tapi gak teko. iya gak teko. Ya bangga gak teko. Sorry. Alalah. Buka lore, buka oke nene, yo gak teko. Buka lore kayak apa gak teko. Berpikir secara logika jajal Kayak enggak. gitu iki. Oh. Tapi ya elek teman. Ya pernah. Masa dadi ki dibujat ini. Dirancang piye? Ramu kayak kene. Sing kuwi mbok kayak kidule, lah sing iki mbok kayak lor kene. Lah iya. Ya, kalau dipikir-pikir dhisik. Ginceng sik, Mak. Ngenceng apa ora? Itu berapa juga surprise lho. Rai. Gitu. Iya. Tapi piye ndedeline berarti? Ora. Nggur iki tok. Iki ngeleh paku rene tok kuwi bisa ngalor. Kamben. Kamben. Dijiremu nek bancane njaba. Katanya jobo ya. Tumbang nang kene kabeh. Tapi ki wis pas lho. Loro dhewe ta nek mat nek lekas ngelumpuk ke wonge pira. Cacah e. Ngumpul wong polo kae. Kasedeng emane teh. Ora sedeng. Nah, ini kan Apa kuwi ben kidul? Iki digeser ae. opone neh. Iki kan gitu sagak. Lu teko. Juga teko. Teko. Selesai dah. Embuh. Bi penak anu lho disembung lho. Berapa kan? Ya tapi engko sing wis dadi ki yo, engko ngetoke mleh dawa-dawane. Ora apa-apa. Tok. Ya iya. Iya. Lah iya embuh. Iya, karena aku manut ki. Ini digambar sih. Go gambar sih, toh.
Kalau misalnya ini ya apa-apa yo, kok golek bakat iki. Iya. Oh, sementara ya ben bakatnya kurang ya ben apa-apa. Apa tipe waku ngene iki sing ngetan iki ben ngene, ben bawah ngene. Aja sing etan aku kulon. Tinggulan. Ya masa sing etan ya. Anu bertahap sih. Bertahap. Iya, Oh, iya. bakatnya karo iki bakatnya. Hmm. Ini kan ini to. Ono sih. Apa ki pengennya ya berarti mati wong ini. Jadi bantu. Ya. Iya bertahap sih bahas. Beriring. Apa ini? Iya. Kebas jadi hingga pembuatan ini soalnya apa? Kata ini wi glenggon. Nek enggak. Dede bengi iki lho. Takone jero rumah. Rumah kabeh. Rumah. Kita kenonggon ini. Bawa enak ini ning kene. Iya. Ya. Ya apa? Angger tekon iki bareng ana orang zina. Montar parkir bingung. Mantar nang isar kalau nek bengi. Montar sak ngisor. Kan delok kentrung. Ben udah kentrong. Iki kita kenonggon kene wong kuwi nek delok beranteng kene. Ya iya to kosok. Ngebos. Oke, jadi hingga absen hari ini pokoknya terima kasih pokoknya tuh tinungnya Amin. panjenengan. Oke, kita akhir ini wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi Wah, barokat.